Wagu tur saru. Ben, ora apa-apa kok ya, seneng kewe. Saru mboten. Wah, anggere kualat karo dalange. Iya. Kok kualat lho. Oh, tak ora percaya delok nek ora. Iya. Lah pripun ta? Ayo sing apik. Ki Dalang Sena sae tur laris umpamane ngono kuwi. Kok wagu tur saru. Aku le wangsulan yo mung cukup cekak ndasmu. Panjenengan iki apa ngawur. Nganggo iki lah, nganggo mikir. Lho, Sing lah yo nek ora gelem mikir mbok mau sirahe tinggal ngomah. Terus nek raup piye? Golek indase. Iki apik lho iki. Ana apa ndak ning ngarep raupe ndak tak tekan kulon Praga ta? Wis rasa diraupi wis ben. Heeh.